Kanggo sing duwe multimedia shopping. Ayo nang Irman. Kalem bae sayang. Iya Kang Mas. Hari kita wong lagi demenan aja keburu-buru lagi nih lho. Truyu-truyu jalan kelen ya Mas. Gremet-gremet asal selama. Iya. Disenggol kanggo ayah di sing duwe marinir. Bapak Yani. Aa. Irma, Mama Peno, Papa Jessica, dan Mama Jessica. Kanggo sing duwe lagu. Nang apa wong gembreng sengsara sing kula terima wong gembreng. Sedulur dene wong gembreng kesuwur ning ati manusia wong gembreng sing bisa ngerasa kenang sayang sumpah akhir manusia bliba. Siapa Jeno? Kanggo Kak Irman. Kak Irman sedulur dewe Papa Jessica saya. Papa Jessica. Mama Jessica. Kanggo anak-anak Charles. Papa buat rumah tangga dulu. Jessica lan Mimi Jessica. Mang Idris sing duwe haja. Mang Irma. Aduh mama jaluk tulung ning sapa. Aja
Apa Cina?